Engko disaur utange. Iya beres. Ndak ngisini-sini dipresani para pamirsa. Wong pamirsa apa? Dalang kok utang. Isen nak aku. Mbok disuwun saiki wae men padha padange to Bu rasa engko disuwun saiki. Tak dadekke siji nang amplop jaluk saiki ya dobel dhek tenan. Mulih karo ngono kuwi mesti gleling kae mulih. Iya. Terus tekan omah nganggo ondrok kang serah lemrah kae. Dadekke mung 150 cm kok nganggo ondrok. Aku mbiyen tau mrono tak ampiri mayang jam 8 bengi mlayu lho no mergane. Tangi turu kok nganggo ondrok dawa banget kae. Daster dawa kedawan kae lho dadi kan. Weh mayat aku ya ngono. Sampeyan aku. Janar tak cucup kowe. Lah mbok omong. Mbok. Baduke ndi baduke? Monggo. Iya, Ting. Bawane napa, Pak? Bawane manut kowe, blam-blan kowe, mambyat-mamyon wae sing suaramu iso munggah-munggah. Ya. Suarane apik bocah iki lah saka Jawa Timur kon. Anak dalang meneh. Ya. Ya. Ya, ngomong. Malah setoring. Ya. Lah jenengan ngomong wae yo. Dalang kok kon meneng ae iki ya kaya apa iki. Dalang kok ora oleh Bocah. Sesuk ya lancang ketularan virus tatin ya pengaruh buruk kok dampak buruk sing nggon liyane kok kabeh kok wani kok. Dalang retok ngomong iki bayar sapa ora ngomong. Apa mayang mesti ketularan nek kowe ketularan liyane ngono anteng ketularan kuwi marake dampak. Sapa ngerti lek lip sync? Ya. Mambiat mayang paman. Dikersake Pak DC ana, meraga tuwa ya semen leren sik ya, Lek. Piye? Kertane istirahat rumiyin. Senajan aku tuane ra wis koklok. Padha wae. Wis sisan, Mas. Kula uyupke napa riyen Pak En? Kula uyupke riyen. Wis ta ora usah ganyi wae kowe. Wis tak ngombe sik wis kene nembang. Kok nglirike rono terus Ora apa-apa. Kebanteran apa, Pak De? Ora justru swara ki banter. kudu cetong. Ya. Nuswan mlebu ora jan. Alah Pak. Teles ya Allah. Teles lho Lek ya Allah. Ya Allah, Pak De rasane. Kok aku to? Iki lho Pak De sariawan patang nggon lho malian. Aku ki ora ngerti apa-apa kuwi sing Malah kok tekan ngendi to Pak? Subhanallah ya Allah. Wis aturu aku. Jantung aku. Asa gelase ngapyuk. Halo Pak De kalau Denko sing ngendang. Wah, Denko mbok ganti ndomelep.
Indomelek ki anu lembut banget dadi engko nek tumprak. Ayo ora wangun. Ini rak terus iso turu. Mbak diganti susu online. Kok ora kaget tenan aku. Susu online apa ana to Pri? Susu sing khusus tulang kae lho, Le. Anlin. Oh, tak kira Susu online. tak kira. Kowe mana do iklan kae. Set-setan. Kok sasetan kok set-setan. Awang kaget ki sak karepe ya. Nek yo mesake tenan asli yakin lagi iki ana dagelan bintang tamu kok kekapyuk jarang panas raine. Mesake. Wis dungkap yus wae jek kekapruk barang. Yo. Pianyo Aman. Kasatan ajani. Ata inceng kok. Rekodene jegleng. Ora. Sip. Kreativitas. Sip. Nek jane asline yo cen ngene iki. Ngono wetan blambiangan terus tanuk ngono kuwi. jenengan bengok blambiangan. Ngondasmu. Sing kuwasa ki sapa? Kok rumangsa Aku ki dalang kok diperintah sinden. mau kon meneng saya kon bengok kowe jare kok plin-plan to. Jarene nek meneng anu. Apa? Engko aku tak seneni. Kok meneng tok sengeni piye? Lah ya kowe iki gaweanmu nembang karo nek nang kono engko karo ngono kae. Nek ora ana kowe ra gayeng pokoke. Kok nek bar engko wayange wit terus Copot idep. Itu dicopoti wis. kok nek tangi gara-gara engko bar gara-gara Lah kok nek mboten hoak-hoake tok bandem cempolo. ayo ben dadak netel e. Ha iya. Netel napa Pak De? Cempolo. Aku mau. Aku ngadeg nek bangsa tetelan. Kuwi tetelan apa to, Pak? Aku ya ora ngerti kok. Ayo. Lor kita lalas angken. Teles sih ngene Pak Sur. Ayo kan dadak tok dumuk. Lah ngapa? Jaluk semprotan, virus corona. Virus. Semprot. Dagelan tua senior kondang kok gur kisinan karo bocah. Lah wong cetha agak temandang kok didumuk. Nek ra didumuk ya ora piye-piye. Kene iki rak ya urung tekan. Ha iya ya disambungi apa-apa. Dinggo memean. Ya, Ting. Kang kaliwat liwat. Walah ngomong ae. Sembah nuwun. Gayeng tenan.
ageng banget ya, Pak. Ra krasa kesel ya, Pak. Oh ya kesel kok ora Ting ya, rasa. ting. Ya. Nah, Lho. girong lho ya. Tambah, tambah. Ya. 100 nah. 200. Sasah lho. 100 wae. Wis ora. 150. Wis turu mudhara ngono. Engko diaturake ya, Mak. Iya, Mbak Elisa ya, Mbak, digabungke karo Mas karo Mas ngandian Mbak Apri, Mbak Mimin karo Mbak Sehono. Ya. Mas ompah iki ya ana kumise lho. Ayo. Kuwi nek didandani yo ayu dhisik. Iki po ya Mbak apa Mbah? Mbah apa Mbak? Wes sakarmu watone oman. Piye sak. Piye Mbah? Sehat to? Wis Kesel. priksa. Kesel kaya mangkat. Ayo kedah-kedahe sak. Iya. Wis sagu. Ya muga-muga sehat ya Mbah. Ya. Sesuk tak terke nek priksa. Ya. Periksa apa to, Sa? Anu. Periksa apa? Gula wi mau lho Pak. Ora kok Pak Seno kok. Jare ro Pak Seno sik tak terke Pak. Aku periksanen sa. Gak. Iki Kaya ora lara gula, Lek. Bagus. Jiwa nek kowe iki. Nah. Ya iki Mbak Elisa or karo Salaso. Nggih. Ngaturaken menapa menika? Ki Apa? jane iki pepiling sing disuwun Mbak Tati. Ning kowe nyuwuni dipalilahi Mbak Tati. Nembung sing apik. Oh Sing nggih. apik. Ngapik lho. Wah iki diwakili Mimin wae piye? Ojo aku disantap kok malah ngono kok malah ojo. Kono diwanek-wanekke. Aku tak hati-hati. Aku butuh mentol nek karo Mbak Tati. Ora salah ya aduh diuyap apa meneh salah. Ya aku dikancani to. Kowe nek ditladung lho kowe ngono. Ya ngene karo berlutut. Mbak Tati ning Kang Minul yang jagat. Nyekel mik to, Mbak. Minul yo ing jagat. Kula nyuwun idu palila. Kok idu? Idi kok idu. Idu ki air liur. Nek idi ki nyuwun dililani. Apa mareng idoni? Yo idu. Idi bukan idu. Idi. Idi palilah. Kula nyuwun idi palilahipun Mbak Tatin. Kula ajeng nyekar panjenenganipun kagunganipun tembang Loh, ya Allah. pepeling. Kok nyekar panjenenganipun Apa masene? Kok nyekar panjenenganipun iki piye Apa to? iki? Wong Rumah- sing meger-meger. Meger-meger kok arep disekari rumangsamu apa? Wonge jak urip kok. Kok disekar. Lagu tembang jare sekar. Wale. Bener kuwi kowe iki ya dog. Jeneng lagu ki nyekar nembang kuwi nek cara Jawane alus nyekar. Lah kok nyekar Ning aja jasad- panjenenganipun sa. Ora wis. Kebareng Mbak Tatin kula badhe Nembang nyekar menekar ngono. kagunganipun raganipun Mbak Tatin. Ragane. Iki ya. Padha wae. Iya sesuk wong mecicil juan ora. Asale kok ya melu-melu Lisa. Kamu mung kleru lek omong kok. Ya aja kleru. Pokoke nek getak aku tak tandangi tenan kowe. Wani piye? Hah? Wani apa piye? Amang kok. Saiki nek wani medona. Ora wani aku nek saiki. Ya kene nang kotak kene yo. Arep ngapa ning kota wong loro? Noto wayang kowe. Noto wayang. Kok emosinan lho, emosinan. Tak kandhani Mbak ya. Tatin kula nyuwun dipalilah. Piye, Pak? Mbak Tatin Pak Tatin. Kula nyuwun idi. Kula nyuwun idi palilahipun. badhe nyekar. Adek nyekar. Badhe. Badhe yo, Badhe. badhe. Wis menengo, badhe. Badhe nyekar. Nyekar. Lagu. Pepeling lagu nipun Heeh. sekar pepeling. Ingkang kula Saged wau. boten ingkang kula wau dipun disuwun suwun. sing nyekar Panjenenganipun sekar Mbak Tatin. Mbak Tatin. Ning gandeng Mbak Tatin. Ning kandeng Mbak Tatin. Gejala bisu. Gejala bisu. Amin. Kowe diplasuke lho sa. Aku duduk lho, Mbak. Melu-melu kae lho. Manut karo dalange. Langkung Sing bayar ngono kok ora manut. Ya nek eleknya jadi not. Aku denger apik karo kowe lho ning gandeng kowe melu-melu kaya Ayo yo iki apik iki apik ayo. Aku Udah aku piye? darani wong salah tak benerke. Aku piye? Mbak Tatin. Mbak Tatin. Nyun idi palilah panjenengan. Nyuwun idi palilah. Kula badhe nyekar jasad panjenengan. Kula badhe nyekar jasad panjenengan, Mbak. Simpel ringkes. nembang ora sah izin barang. Wah, mesu. Kok aku dadi diseneni iki sing salah Mimin karo Paseno? Jasadipun panjenengan wis bener. Artinya apa jasadipun panjenengan? Jasad ki Jasad ki mayit ki. mboten, Mbak. Kula mboten mayit kenjenengan. Iki sing salah ki kudu
Mbak Mimin, du Pak Seno. Sinten? Lho, Pak Dese ono. Oh, ora melu-melu kok dik melu. Wis entuk. Maksudnya niku nggih Mbak, saged nggih. Iso. Niki wonten sawerane mboten? Ana. Niki sawerane nggih kula napa nggih Mbak Tatin? Ah, iki kudu jujur iki. Ah dijelaske. Jujur. Jujur Ning ngarep sike, kudu ning ngarep nek ra. Cara logika kudune kowe sing nyanyi kowe soalé. Lek logikane ya paronan. Ah, ngandel ora. Ape. Kan le nyanyi aku. Ya kan iki dijaluk aku. Terus Atas nama aku ya aku entuk sithik-sithik ngono lho. Wong iki nek ikhlas kuwi bakal rezekine lancar. Wis kekno Tatin kabeh ra apa-apa. Ya kene, heeh, cepet kene. Awong didom ra urung ya wis jukuk se. lah jane piro mengko 1000 mung di para loro ya 2500 nggo apa es teh we kurang 300 Pak dadi 400 oh ya alhamdulillah ono meneh ra kok didelikke dulu iki jeneng 400 berarti ya wis 200 ya Iya ra, Bu. Salim deal ya tak nyanyekke sing Oh, apik dadi Mbak Tatin iki. Ngapa srasah opo? Arep dadi makelar to iki. Arep melu padha mimin. Oh, alah. Padahal mah lek ngusul. biasanya tambah dhisik. oke iki Lek ngusulke mau ya. komen beres-beresan ning ngarep iki bos kowe beres ya Mbak oke sip Sip, kamu emang teman yang baik. nah iya Aja sesuk aku tiru- aja dibelani tiru-tiru kuwi lho. hah sapa Kuwi. iki Ora nyanyi kok mangan kringete kancane. Ya ben lah apa? Lho ono padha wong ora nyambut gawe kok mangan gaji buta. Sing ngenehi Dadi ikhlas lho. daging. Ya Sing niki. ngenehi ikhlas lho. Ya jane ya ora ikhlas wong ora nyambut gawe kok. Lisa kowe mangan ikhlas kringete rasa? kancane. Ih, aku ora- Lisa, ikhlas ra? setengah ikhlas lah kan di para loro Nya, aku ra duwe di 300 Berarti- apa-apa nya. Balik. kan di para loro dadi ya Nek setengah kamu gak ikhlas aku gak mau menerima. Iya, iki. Do padu tak bubarke sik. Iki do padu. iki lagune apik lho iki rukun lho iki Kepeling lho iki. Ya Pak Seno lho. Apa? Dadak minta izin ki ya ngopo ngono lho, meng arep ngadu domba. Lho. Heeh. Pak Seno Wicaksono meso disalahke. Wis ini rasik tuwa tumandang kok do padu. Mbok yoket mau ngono lho. Sae ngono. Piye? Dite pira? 400. 400 Pak 400. iki. Lho Nah, Dikelumpukke sik tadi siji. lumpoke lumpoke ora ono sing tuwa ora ono. Wis gek ndang do padu. Nggih nek dagelan tuwa nggawa saweran mulih gulane dadi 600 sih, Pak. Ih. Mulih. piye Ya. Ora situ. Piwiti sa? Iya. Engko iki sing terakhir isih ana sing luwih heboh nel. Iya. Liwung iki engko nek ora. Iya. nggih mengke juru kuncine iso balang opo iya Pak Iya. Rukun Islam kang lima puniki ketindakna mring para sesama aja padha ditinggalke rukun lima puniku Eno. sahadate kang ngangka siji kang ngangka loro salat dene kang telu
Ramadan nindakno poso kapatyakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Ya, mangga, yuk. Ya, matur sembah nuwun. Sami-sami. Terima kasih. Nah, ini lho singkat padat terus apa perlune. Oh, matur nuwun Pak Sino. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Wis. Iya. Nah, iki sing pungkasan ya, Nak. Ya. Iki ana panyunan liwung, mbok ya. Sing nyekar Mbak Tatin, mbok ya. Karo Ayu sing durung nembang. Ya. Sekalian ya. Babarke pisan. Tambahi sing tuwa Prastiwi, ya. Oh, piye? Prastiwi lovers langsung tepuk tangan langsung. Iya. Ya. Wong telu ayo. Ayo Tin, ayo yuk, ayo Pras. Yes. Iya. Yes. Yo Mbak Tatin, Mau Mbak bengis Ayu. nggar aturan kok kowe tak hukum kowe pokoke. Lah Pripun ira mangkat kok menyang. Sinten to, Ibu? Hitungane dadi geseh to, ayo. Dalang utang. Kok utang. Dalang milenial kok kurang bayar to Mambeng. Ora bayar dengkulmu mlacat kowe. Urung tenan. Iki mau tak bayar Prastiwi 2 kali 2 malam kok. Oh, urung e. Urung dikake to? Urung. Takon pengendange. Ya kene neh. Cindil. Ceritane mungkin cepogoe kepunjulan sinden ngoten to, jenengan jatah ra mangkat ning tetep mangkat ngoten to. Lah wong wis ditari lho. Malam sadurunge iki tak tari sesuk kowe nyinden awan bengi ya yu, aku ora mangkat. Lho, izin ki nek sinden ki liyane Pak kula benjang mboten mangkat nggih. Ya nek iki ora, aku ora mangkat. Mlengos kaya aku. Nggih, Ndoro Ayu. Aku kok menyang tingil-tingil. Apa cah iki aku? Butuh e. Butuh. Aku menyang wis ben. Ya. Ya ora apa-apa. Kok disaur utange. Ya beres lah. Ndak ngisini-sini dipresani para pamirsa. Kok pamel sapa? Dalang kok utang. Isen nak aku. Mbok disuwun saiki wae men padha padange to Bu, rasa kongko disuwun saiki. Wis tak dadekke siji nang amplop jaluk saiki ya double dhek tenan. Mulih karo ngono kuwi mesti gleling kae lek mulih. Iya. Terus tekan omah nganggo ondrok kang serah lemrah kae. Ah dedeke mung 150 cm kok nganggo ondrok. Aku mbiyen tau mrono tak ampiri mayang jam 8 bengi mlayu lho no mergane. Ah tangi turu kok nganggo ondrok dawa banget kae. Daster dawa kedawan kae lho dadi. Weh mayat aku ya ngono. Sampai ini. Aku. Janar tak cucup kowe. Mbok omong. Mbok. Ya ya diaturke liwung ya. Mati kutu wong loro iki pokoke galine sinden ki mung Prastiwi. Sak gentho-genthone Tatin ceplakep to ning ngarepe Prastiwi ra. Lagi urusan pribadi kok aku melu-melu salah meneh. Rawani ya ya. Iki rawani kalah ayu kok. Aduh. Anggaran iki. Inggih Bu, inggih. Kalah seksi kalah ayu kok. Seksi kalah ayu. Apa nek meng Tatin? Coba. Oh. Oh, maju pamerke, Apa wani ngono kuwi? Halo. Ayo lho. Piye? Golane. Iya. Si Apa kok wani Mbak Tatin apa wani Mbak Tatin? Aku kalah nek karo Ibu kalah. kalah. Kan menange siji aku. Ngapa? Rada dhuwur. Oh. Ngece. Wis. ngecen. Ya apa-apa cendek wae wis ben. Ya apa-apa. Ning ayu, egolane ya apik. Rasah muni ngono, mau wis kene kok saiki melek ayu. Aku elek ayu kowe. Dan ora. Ayo dadi malih ngapa? Gampang malek aku. Padha dalange mulak-malik rajek. Piye? Padha Muni piye kowe. kowe? Mulak-malik rajek. Ya, liwung ya dijogeti. Oke. Ora. Ganas Iwan. Semungsu Bu Prastiwi iki karo Karo aku masaku. lagi, pokoknya karo aku lagi ra cocok.
Nek cocok ini oke. Nek oke ora wis wis. Berarti atine lagi ra cocok. Iya, wis ora apa-apa. Sing penting gelem nembang. Ya, yo. Diatile wong. Tengah, sing cilik tengah. Sing SD tengah. Aku tua dhewe. Cilik umure napa dedeke? Dedeke sik tengah men. Oh. Drungokke. Aku ki cilik ning gedhe. Oh. Arep delok apa? Mas. Iya. Wis bejo-bejane dalang duwe sinden ora ndek isin ya aku. Jane sing salah ki Pak Seno. Napa? Bu Prastiwi ki ora keciliken. Apa? Pak Seno sing gegeden. Aku iki nek nyinden sangu seragam lho. Seragam napa? Tasnya tilik ono, rok abang klambi putih. Nek rampung langsung dandan tilik nang tilik sebuah beraturan bahasa Indonesia. Seragam SD. Tulisane impres ngono. Zaman kuno makku Impres. SD Impres. Ya. Iya, aku emang penak lingguh bintang tamu ya. Abola-balo cah SD ya terunyukan. Arahe didempi. Ora apa-apa Pak SD kok rung mudeng Subasita ora apa-apa. Didepi ondol. Apa? Aja mancing lho kowe, Pak. Ya omonganmu diatur lho sih. Atur, Ya, atur. aku Soale cangkeme Prastira ana kampase tadi. aku masuk ketularan ya. Wis. Wis piye? Pak Desone jumenengan kersane jenengan jenengan napa? Ngadeg apa Pak ngonamu? Jumeneng piyayine. Piyayine kok gone jumenengan apa? Ya ampun Kleru Bu. aku. Lek jumeneng piyayine duliyane kok. Wis setelah aku sesuk dadi dagelan rusuh. Aku wis etuk alem iki mah ketularan. Sesuk-esuk ayo. Awake rada ra penak. Syukur nek isih iso. Iso. Soale wong gula ki angel. Ngomongi. Ayo gliyak-gliyak. Alon watone lenetah iso rek ya. Gedek. Wah, Gedek-gedek. Slentik tak. Nggo apa? apane? Name gedek-gedek nggo apa? Horor, Bu. Aku ora mudeng apa-apa lho. Wis rasa dislentik sing wingi wis isih mules e kok. Lah kok mules ke ditungkak apa piye? Ayo, Sabtu Ya. Pak. Ayo Sabtu. Dadi sing niki sing dipanggil jenenge maju dadi leader joget ngoten. Ora sing kok sing kowe ora ngerti. Jejer. Jejer sing bener. Ya. Siap, gerak. Ayo siap. Kene wong telu, Ayo. Lek. Sing yuk, siap lho. Siap, ayo. Siap. Nggih. Cangmo, gerak. Das yuk, iki dase wong tua yuk. Lah ngepasi lho, Bu. Iki sik das iki. Aku ora melu-melu lho. Ora lho, aku ora. Lho jare cang kiri. Yo, Ijol nek nu ijol Bu Prastiwi nang kene Mbak Tati nang kene. Aku puas aku iso bales ke loro atiku. Lah keneng apane to, Bu? Das iki di Oh, keneng dase. dasmu iki. Neh ora? Siap beraneh ora? Wes to. Ki mau cang kanan ya ki mau ya. Ya. Siap, gerak. Nah, iki aku. Wah. Siap, gerak. Siap. Cang kiri, gerak. Jinjit. Iki bedene. Cang kiri lho, kondo. Aku wong tua donggo dolanan keseneng. Jarene ra nggo. Kowe jarene ra nggo dolanan gelo. Heeh. Heeh, Cen. Ayo. Sabtu. Horor. Horor kok. Aku kok dadi ting prinding ya. Aku ting greges kok krungu sarane Bu Praski. Ayo. Babi ya ta aku. Aku Apa? virus corona apa? Corona. Iya, Bras. Sabtu. Ya. Nganggo India lho, engko siap lho, Bras. Iya. Dentang-tang dendeng kudu sing luwes ya. Ya.
Nyawer ra engko tok pek wingan. Ora. Ora. Apa? Yo. Gelut yo. Kudune dalang ki hormat karo anak buah. Lho, Ora bendina ning nesu. ora nesu aku. Kongkonan bajing-bajingke. Parah. Unek-uneknya disampaikan, Bu. Unek-unek jenengan disampaikan. Mung kongkonan utusan. Kok susuk 2000 jaluk. Hah? Lho, Pahit, unek-unek pahit. toke meleh unek-unek kira apa? Mah wis ra iso metu. Minta. Dewasa iki dewasa. Terus dewasa terus iki guyone dewasa kabeh horor. Omongane Prasti iki aja tok percaya. Iya, aku ki juragan Blobolomo. Iya. Blobok. Blobok. Blobok ke matamu. Yo. Ayo do kendang-kendang yo. Sing tuwa ngapa kowe? Paseng. Malah ndelok-ndelok. Waneni nih Bu, waneni aku ya seneng ya nek jenengan waneni kuwi aku rasa ya. Do puas. Ya diajar wae yo. Ya. Diajar bareng-bareng. Ayo nya nek ada diajarnya. Jenengan kiwa apa tengen pangisar panduur? Sing tengah aku. Bisa Enak. dhuwur malah pilih tengah. Milih tengah nah aku. Enggak, aku enggak. Tarik. Bu, Heboh Prastiwi iki heboh. iki ya ampun. Aku ora tekan atiku lho, Bu. Oh, nah aku tekan. Tekan. Aku tekan wong kuwi ranti perasaan kok. Yo, mangga. Sing kendang wali. Ora tetep ora lali wis. Wis mau ngarep nonton. Sik. Apa? Aku ora sawer. Bu Prasti kantuk Ngene iki saweran. wong salehah ngene iki. Mbak Mimin kasih mic Bu Mbak Prasti Mimin. kantuk saweran. Nggih. Eh, Sik. Tak merono. Cincin. wah. Nuwun nggih, Mbak. Entuk sawer saka Mbak Tiara Yantika ya. Cah wedok wae ra util kok ke util. Ayo TikTok ya, ayo TikTok. Ayo. Mbak Mimin yang ngarepe. Iki para sederek ingkang badhe nembasaken dolanan anak-anak. Menika mboten ngangge baterai, mboten ngangge menapa-napa. Bapak ndak ki robot terus. Nyomitmu abot ka. Iki dipraktekke sik dunang tang Apa? dunang. Ayo. Kok aku sing nom-nomono kok aku. Ah sing tuwa sik kok. Mbah tuwa keri. Kok sik. Tuwa nggo isuk-isukan. Sik to. Iki sing duwe wenang seutuhnya iki penonton. Lho. Prastiwi joget mboten? Mboten. Joget. Jangan menolak. Yo, ding tang seneng aku. Ayo kita lihat Bu Prastiwi joget yo. Yo. Tak sawer. Iya. Ya, iki. Ini. Iya. Baduke ndi baduke? Iki. Halo Roy. Ya Allah. Iyalah det 100 dhewe wangidan. Entah. Sing penting kan sing nonton akeh. Engko penggemarmu dadi akeh. Kata. Viewermu dadi akeh. Fever. Viewers. Fever. Ayo, tuh, dan ayo tuh. Ayo kok nanggo dolanan. Oh. Oh. Wah. Tepuk tangan. Iya.
lagi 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 asik iya goyangan mau Ojo dipaksa kesel ya yu. Ora. Kene tak idak-idak wong. Apane sing dak? Lah ya kesel wae ora, kesel to? Heeh. Emang ora tak idak-idak. Mengge. Urute sapa? Dituding. Ayo geni kowe. Ayo bancine kuwi makon-makon. Makon-makon dadi aku ping pindho. Wong tuwa kon pindho. Niki lho, Bu. apa lho bu Ayo apri ora kena baca ayo. kowe mengke ditirokke lho Ya. Ya. Tenanenanenen. Oh. Wis. Aja prastini. ayo tirokke Ya Bu, wis dicontoni. Sapa? Ayo sakarepmu. Ayo. Ayo. Mbak Ayu Aku ge encak ya, Bu. Apa? Encak, GM. encok bu encok Ora krungu kupingku. Encak ya ora apa-apa. Heeh. Ayo. iya, Sportif. ya Apa? arep kabur Aku arep lingguh kene lho. Wis yuk, wis lembut kabeh wis. Ampun. Kok kaya wong sing ngobahke bokonge tok sak awake Ora kaya wong giling jamu. atik kaya blender. Lah ya kan lagi encok kaku awake. Tatin, ayo tatin. ya tepuk tangan buat Mbak Tatin nggih Oh, kaya ono request sing suwe. Tekan setengah loro. Kari apa ora? Modal. syukur Seneni mbok-mbokane. Ya. Kok Mbak Tatin. ayo Kok aku menaku sepindho aja. bilang dulu sama Mas Denko Apa sih? Denko Ayo, akon Mas Denko. Mas Denko. Ora Denko ora. Mas Denko. Nyuwun dikendangi. Ayo Mas Denko. Kudu ngenten lho. Ya, kowe ngono kuwi ngomong. Madang urung tin curah. tak duro Tuh tangi jam pira? Jam 09.00. Jadi Tatin ki ciri-cirane kaya nggon kae lho ana sing tau pasang story. Ini huruf apa? Huruf apa? Ini Mas Tuloh. Iya. ayo Kosek. Ah. Lah. Mentele. Kosek lho. Mau liyane ketake ora ngono kuwi lho, lagune apa nadane ora tung teng ora ngono kuwi lho. Rada ana ndut ngono nih. Den Nadane iki ora tung teng kok. Iya. sing bener to, Denko. Ada. Ora nganggo ora Saiki dhewe maneh-maneh sing bener to Denke. Ambok sumpah cangkemmu ngono. Ini iki tak kuduke penonton. Sing bener to Denke. lah sing bener piye? Denko ngono biasa ngono. Ya, Denko. Ah, kowe mau sing bener to Denke. Masa ta? Kok nek cang ngomong isar karo. Ora yo, banget ke. Iya. Yang bagus ya. Wah. Wes. Aku kok suarane kok beda. Apa piye? Kok suarane beda lho. Bedane piye? Monggo kan padha to kuwi dadi bubuk. Kok budung to bubuk ngono. Mbok iso dipadake, lemu turu miring mesti. bocah Bedane piye? Biasane piye ta?
Kok bubuk ngono kuwi. Kancane. Den kowe pancen karo aku mbok wi. Aduh. Kamu cinta ya sama gue? Mbok bilang terus terang sama gue. Gak usah begitu. Iya. Asline piye aku sing nglantarke. Ora kok muni dadak. Nek arep cepet mati ra apa-apa kok. Nek arep cepet mati karo aku. Kok iso, Bu? Nek cepet mati. Lah apa? Galake ra umum kok. Yo galak nek karo Denko aku ora galak. Ya. Jajal piye Denko? Jajal piye jan kok? Awas, suatu saat kamu akan sesok kowe iso ngadeg nang kene klepek-klepek kok. Aduh, ya kelepek-kelepek. Jajal wae. Saiki bae. Saiki wae kon ngopo? Rawani dhek rung siap mental. Parani dadi aku tak parani. Tak parani. Parani Dono? Iya. Ya, Ya, masa perempuan marani laki-laki. alah mosok. Prastiwi, kok linggung apa? Linggo. Lah ya diterus. Ki agak nyang-nyangan nih. Jangan-jangan. Kok nek kedadan aku setar ya, Bu? Aku setar. Wis oleh siji, Bu. Ada. Iso delokne to. Sesuk anggere titik mangsane mayang adoh sak bis ngono arep tak keceri. Buayu semen cangkeme. Ah pas turu wae. Langsung tak cekoki tenan. Keceri gonamu ya Allah aku. Ada tuh. Iya. Wis rampung ya. Wis Urung kok. iki Mbak sing tuwa banci tuwa. Ora saiki wae aku srogo tuwa ngancani Pakde. Pak Dese ana ki. Lho, Bu. Aku mung tengak-tengok lemes saya. Mesake aja masih ana sel. Ya, ya. Ya ora? Iya. Ora. Cara kompak tenan kok. Nya. Nya prasnya. Ya alah kenapian. Kenal kok Bu Prastiwi terus ta ya? Lho aku kan tersayang. Lho ya. Ini maksudnya piye iki njaluk kon nyambut gawe wong telu. Ya iki tak pasake pasti men didum kowe karo Tatin. Mbak Anu wis entuk maunya. 100 kok didomong telu ngomanan 30. Ini diresik sik matane iki. Aku nek idere payu 50 teh. Asik. Ya. TikTok ya. Didum-dum kae engko lali. Ada kira ngerti trike wae. Ku nek terus joget-joget terus munggah panggung terus dengok terus kene suluk wis mati wis sisa. Tatin rawani nakokke, Wahyu Ayu rawani nakok ming jual jawil kae terus anggere arep takon, "Piye, Bu?" ngono. "Napa?" ngono. Duwe teh dom-domke. Ah, tenan ora. Tenan. Kok iya asline ya maling kok asline. Aku utang rong nyaur.